Katanya udah lihat kemarin. Ya, suka ikan toh. Neto, monggo nderek teng ngene main buka bersama teng mriko. Oh nggih. Nek menawi Mbak Ida purun sambil anu le mampir ngoten. Lesri pun ngeri ya. Oh, dereng matur. Nggih, pun monggo nek to. Ada. Ya. Main bisa main itu. Oh, main kae. Adik Kinara. Dia sudah tidak mau menjadi kecil. Tidak mau, Mak. Wes enggak mau. Maunya Wes kayak ingin pecah menjadi gerang. besar. Guys, nganggo ngene iki, guys. Ketang. Guys, mau ke rumah Mbak. Cus. Iki, guys, persiapane Mai. Dadi nganggone ngene iki, dadi Mai ben ora ngisai. Kok mulai? Kan mak mending kene. Ada kok mulai. Iya, gak apa-apa nek sing apik go mulai. Enak pencuci mulite bareng, guys. Iya. Enak rambutan, klenten, jeruk, terus semangka, minume iki. Ngeri. Bocah iki le sarwi le. Ayo lanjut kok. Kali. Mbak jane lemune nai. Iya to. Delok ele. Lek iki lho, Lek. Kemoka. Mambu batal lho kuwi ngambu. Mambu batal, Lek. Ngambut ae lek ra mlebu cakep lek. Lah tapi kan sampe bayangno. Mulutnya mlebu ae. Walah. Kelek idu. Coba ingeti terus kalau Bakso. Yo, Lek. bocah iki. Ya pentolek glunduk kabeh, Lek. Enggak oleh. Iki lho. Pentolek glunduk Tak review. Wih, walah. Loh, kamu dosa. Aku kan ogah. Kan gak melo-melo. Saiki deledak. Ya celap. Aku coba dorong. Awas Ben, nek gompleng rasane Kalau gini lek grip. Genten iki. Genten go 6, Lek. Tahu, Lek. Wes Ben cah loro iki beno. Iya panas sih. Lo tahu. Enak tetelane Le, dicup sik ya ora nget. Ora mlebu. Kur ngeceh tok aku. Kayak wis diperingatkan Lek Pri saka gerobake. Diwaca wi. Nata pola ben ora salah. Eling lan waspada. Eling lah. Eling, Mbak, poso, Mbak. Eling. Eling aku. Aja sembrono we. Wis dijupuk gelaran timbang dipacul mae kowe engko, Mbak. Brambane. Wis. Entah. Ya Allah, Mak. Aja sih, Mak. Walah. Wis. Rawan nemung bajane ra tak lebokno. Sampeyan. Karek loro, bogang kabeh. Ya Allah, ya Allah. Make yo len loro, Mbak Mur karo Mbak Lipah. Walah wi malah kopi video wi Pak. Mending aku sampun pengen. Alah. Kalau njupuk baja, ben njupuk gelarane nang omah kono, guys. Bar tinggo bancaan wingi lho marai. Ndong, wis ora usah. Mboten usah, mon mboten kirang. Gak usah. Ya wes. Cemen kene. Ayo nek ngetu dhisik. Piye? Kenapa tuh momen kok so anugerah itu? Oh, aja sih. Loh, aku yo njaluk. Ya Allah, aku yo antenem kuah. Cup sik yo, Bu. Cup sik kok. Lah, sukses neno. Tapi masalah engko nek kene njikok dhisik. Engko gajah. Iya, kawam dadi koyo ngono kuwi ya. Iya pentole sik. Juga ora, lele, diutamakan. Aku antri. Aku antri ngarep dhewe. Kan aku itu udah. Ayo main sih. Caloro ki tek ngono. Pas saya kok pas aku dijanji nduk enake nduk. Napa, Mak? Aku nangis. Kono kan tiba jengok. Niki le ngajengan mriki ampun Dikilan lurus. Nggih, bakule bakso. Bakule. Oh, bakule bakso. Karo Mbak, jengkokno. Ning ndi? Ya, Ngono we. Mbak ning. sampean Roro. Halo. Apa jejerno? Calanane tak kira untuk kene lah yo. Ora
ora rong. Engko bar magrib biasane engko. Biasane iki wis bar magrib ngono kuwi iki lagi do buka calanan iki. Cina terah Mbak gak Jawa. Celebri wis bener ning kene yo. Iya. Apa sampinge? Lek ki terus to maksudnya. heeh, lek sing upin-ipin dikek ning sampinge. Halo, Mbak. Apa jejer? Hei. Ya Allah kesundul. Teng pundi, Mak? Aja Mbak sing isor kresen ya. Karena gini aja, lebih gini. Engko tatanan natake diwang wong wedok. Mriki mawon, Mak. Jejer loro. Sik tak sandelen. Kono yo gak Lah piye? wis kene lho. Kene ae lho, Mbak, wis. Kasih kulon kono. Kono dienggo maem karo kene. Lek kae yo bokonge. Ki rono rene. Lah iya kono. Ning ngene ngarep mriki sedanten. Lek, depan, Lek. Tata, Lek. Depan. Nalar. Wes rono. Yo yo, sini kok ngarep terus piye, Lek? Kenapa tak dilari? Mae menatakan dulu, guys. Iki dadi kita nyuting bentuk persiapannya Mae. Nek pas wis mulai ada di YouTube-nya Mae, guys. Bingung gile. Kene lek pri madhep rene. Kulo. Nggih. Bokonge teng pundi mriko? Bokonge rene lah. Nggih, teng mriki Lek bokonge jenengan. Ya. Nggih, setere madhep mriko. Wah, Kan ndek kene lho. Kene. Lah niki lho ngajeng griya. Jor-joran, Lek. Iki lho rene lho jor-joran iki lho. Iku kok tak rono. Kuwi dalane mbok pakan ra apa-apa, Lek. Niki lho. Kene lho, Lek iki lho. Sing aku. dijawab kok. Ya wis gak apa-apa. Terserah sinten mawon. Bakso panas jenenge. Jenenge Lek bakso panas. Ya wis. Wah, ya. Ngene. Sirahe madhep rono, Lek. Sirahe Lek malah. Lek. Maksudnya montore, Lek. Walah ya, malah Lek sing madhep rono iki. Nah, apakah sudah betul, Mak? Sesuai dengan keinginan Mak. Iya, Lek. Ya, wis ngetril mangkoke. Silih mundur. Alah. Piye lah, Lek? Peparak ning ndi, Lek? Dijajarno kanu. Alah ya Allah kudu sejajar ah. Ndang bae. Obere sapa? Lek iki buntu, Lek. Boten enten sing lewat, Lek, kecuali wis, guys. Gede-gede. Yo, alah. Pun, Mak, sesuai, Mak. Pun cocok. Wis karek nganu. Iki lontong, Mak? Pak. Kongkon tumbas lontong. Lek aku kecup sego lho, Lek. Sing gak poso kaya pengen ngecup sei. Lek aku pengen kecup sik, Lek. Aku yo ngecup sei. Turun ngene yo. Keduren. Kene lho, kok kene. Eboh. Boleh piye, Lek? Piye? Adane kowe kok kene iki ora dhuwur lek kowe. Tapi sing temen kok guri. Mak, Wes kan dadi risi kan nemet. Kolem to. Kolem. Lek dan dirisi, Lek. Sampean pun ngirisi kul. Walah aku tanpa kul-kul. Oh, tanpa kul-kul. Suwen kulwer wis. Kul wae ra wis. Piye? Gelarane digelar ya. Ayo gelar-gelaran sik, guys. Ora diwangi lek. Kalau bagi gue lungguh kok. Lungguh rono kok. Lungguh men protoko. Walah, Lek. Ya wis, guys, kok dilanjut lah, guys. Tak nota sik, guys. Telu. Oke guys, kayak lo upin-ipin kan karena bakso yo jenenge nek
Gini lek beri kan kenanya pentol. Pentol. Nek bakso kuwi kan umpamane yo nganggo kaya seledri, nganggo kaya Kol. kol, Mie. kayak ngono kuwi. Dadi kuwi dipersiapkan, dadi ben ora kesoren juga. Yus guys, pokoknya iki nek setiap hari Jumat bakalan enek buka bersama ning gone Mae yo to. Nek tahun kemarin aku wis ngadekno ning kono Mbak ketoke. Aku iling aku wis pernah anu kok buka bersama ning kono tapi ketoke sampe urung melok ketoke. Yo to ketoke. Lali aku. Tapi aku yo tahu mak ning kono ketoke. Yo to maksudnya. Ning kene yo tahu pisan. Wis padha wae guys ning kene padha wae ngene Mae dhewe. Terus ning kono ya padha wae ning ngene Mas Dimas padha wae kok ngono. Nek semisal engko cara mono Mas Dimas gelem ya to. Engko ya ngadakno bubur ning nggenku kono ya ora apa-apa ya Mbak. Ra ketang maksudnya sebulan ini di bulan Ramadan ping 2. Iya. Apa ping piro kayak ngono kuwi. Soale mari kan ya duwe cah cilik bareng kok sing ngene sing ngono. Aku ki pamane kasarane amit nek umpamane dadi tuan rumah ora iso ngene iki lho Mbak melok serawung melok nemoni karo sing diundang lho iki. Apa wi? Walah, sapa lho? Iki dibawa omah. Oh iya, bet. Lek, aduh ngecup. Aku ngecup yang kene ayo. Nggih. Guyang-guyu. Napa? Lek iki ora ngecup. Oh, gak roh. Maksudnya ajeng nyuwun riyen. Nyuwun riyen, pentol. Ben boten usek-usekan kalih rencang-rencang mungkin, kalih tiang-tiang. Pentol rese le. Anu. Ya Allah le. Jenengane pripun ya nyure pentol nek lek niku kan bakso. Wong loro iki janten anak guys. Lek nyuwune pentol, Lek. Ya Allah. Ya Allah guys. Ya Allah. Ora lek upin-ipin ora lek pri podo ae guys. Dagel le urepe ket mang. Ora dhewe. Oh, ala lele kemang tak token. Tak tutup lah guys. Ra pados. YouTube piano. Bocah iki kurang ajar. Aku ngomong, Lho, astagfirullah. sinte dudul lho. Ora umat. Kok mengajukan diri Mbak Sami. Mak, putune jeneng ditinggal kali Mbak Pal. Nggih. Pak, Mak. Ayo tak mandiin Benda ya. Dan niku tinggal apa, Mak? Niku sinten? Niku sing tinggal iki yang dia. Lapor aja. Met nggih, Mak. Alah. Iki, guys. Temen iki yang biasa Oh, soalnya. oke, pokoknya Piye, Le? anu le yo. Nggih. Oke, siap. Lah, tai-tailan, Lek. Hah? Tai-tailane tak, Lek? Gedek. Ya Allah, umane oleh tai-tailane. Tetelan, Lek. Tai-tailan ngertos boten. Iki tak kena kene kabeh. Oh, nggih, pun. Niku tak, Lek. Jenengane kenapa lek tetelan tenggo sithik? Lah, nang Ditukoni mang yo akeh. kuwi kok e. Ditukoni Tambah akeh. napa? Mbak semene nek apa wes? Nek yo nek. Pun. Wes. Pun, Lek. Terus Sing liyane Niku mangke bengkuman. mawon. Iki tinggal Dikirim satu nek rumah, Oh, guys. bener. Wis dipisah mawon, dipisah. Kuwe pis. Oke. Waduh desa piye? Mbot piye? Apa sing dipisah? Iki Sambele. lah sambele. Iya. Ora kuae yo. Mboten. Kuwe campur, Lek. Walah, guys. Ya mari buka puasa, guys. Bentar lagi. Kalau ini ngakui, Dek. Udah, itu untuk satu keluarga ya, guys, Ki. Mae, Dek Lina, Pak E, Dek Rapa. Oh, Dek Lina sendiri. Kayak campur pegak. Iya. Spesial. Nyendang pila dhewe niku oleh. Heh, tai-tailane Ndang awakmu sih. Aku sih kok kamet-kamet terus ket Mang. kalau ini ngakui, Le. Lu gusak gini, Gus. Kalau jangan kesini. Jangan, ya Allah. Tapi jangan anak. Dia mah ngomong, "Wes ndang rono ndang ngonten. Aku tak istirahat sih, aku kan poso. Anak tak tunggonane ditinggali le." Ya Allah. Bingung baksone. Tapi jangan anak. Mbah aku sorah aku. Cah kuwi ngono kuwi, jas kuwi sing rana iya wis dianuni ya bingung. Mbah, Ya kan? aku enggak tahu sama dia. Aku udah enggak tahu sama dia. Dia tuh minta istirahat, guys. Tapi dia bingung sendiri ngetek deh. Keren ya.
Bingung pentol. Bosok njang ngetek. Le, aku ket mau tai-tailan, Le. Dek endah tai-tailan lho, ayo. Dikei boga ora enek dek tai-tailane. Kae tak kene Oh, kadeh. Ya Allah lek piye le. Ya, kadeni yo. Ya kan tak kira nek yo Yo. Ya wis dijupuk sik sedili. Sithik lek aku mang sing ngecup je. Nah tulung nah. kita campur tangan yo. Iya, ora wong ruwet. Engko nek kurang nek enek kenek wae. Ora enek katelane yo. Lah Gede iya ora nek enek. engko Ya juga wis. dhewe lak kenek lho kok bingung ae. Gede. Kakean le ojo Aja akeh. Tahune mawon. Kok biasane ku lho le. Oke. Kita wangine. Apa niki to mriki? Rafa, Sa. Kok kanggo Gak usah nganggo kuah tok. Ya Rafasa. Dek sakmono Dek sampean delok. Nek. yo ngono. Kakean nih, Le. Kok ngimbuhi sop? Kok Niki ngimbuhi beda guli? bintene napa? Pentol cilik karo pentol niki. Iki telur. Bentuke. Nek sing cilik niki mboten usah ngangge telur mawon ngoten. Oh, ngoten. Nggih, pun ngoten mawon. Oke. Nyampun niku pun ngoten. Pun. Pun lek niki pun porsi bola. Oh. Iki yo. Nggih, plek. Plok sak Plok. kabeh. Hot. Hot cream. Hot pot. Yes. Ini yo Revalo. Reva loro. Reva loro. Ya Allah, Langsung. nek sak incrit ngene yo. Neh, Le, kecape tambah nek diendah Nah, iki mare iki. mare basa incerite be. Incrit e kelo. Boleh ket aku basa mbok paido ae, Le. Nek kene basane piye? Yo sak cerit. Ya sak crit. Lah yo kuwi lah. Lah yo bener. Widih. Nah, nambah. Nambah. Pun niku pun ngampun pun Gedek. Nggih. Gedek Niki apa, Dik Le? Rafa, amin. Lah yo dadane gedek. Nggih, pon, Le. Ibu aku gak mudeng. Aku juga mudeng ijuk sih, Le. Bening yo. Bening. Bening tinggi Dik Rafa sing alit niku wau. Nggih. Beningan. Kayak tahu pernah kira apa? Dik Rafa gak seneng. Kurang berapa? Mungkin nek kurang Mboten. aku saged nambah. Nambah, Dewa pun, kan neh, pun. Nggih. Nggih. Kathah dewa sing temangkok ageng. Pun. Nah, pun ngoten. Nah, pun. Pun panas Dek, awas Dek, awas Dek. Jos. Terus iki. Nggih. Nggih. Ya Allah Gusti, masyaallah. Masyaallah. Allahu Akbar. Piye kena gowo? Pun salam mriku riyen, salam mriku riyen. Pun, Le. Nggih, Nggih. mungkin ben dipendet. Kula pendet mungkin. Guys, untuk berangkat lagi kalau cah cilik-cilik tak kok ibu Wah. ora. Wes di sini, guys. Kok wis disiki? Ayo. Wis atus. Wes. Oh, lah wis ana pura. Wah, Ani. Lama tak jumpa nih. Kemarin kau kemana aja nih? Ke rumah Mbah katanya nih. Ya, apa itu waktu libur. Tapi Oh, waktu sebentar itu. doang. Sebentar doang. Guys, tak absen. Wis atus, Bro. Wes. Tenan pora. Yo, Sikatan pora. tak ada Duh, aku kita kok sikatan pora aku bu satu. Enggak. Oke sikatan. Pantes munem teh. Gi, satus bro. Wes. Sikatan pora. Iya. Pantes putih celing. Gi. Satus bro. Wes. Sikatan pora. Iya. Lah terus mau gede-gede. Kok sikati terus mekar. Iya. Waduh. Iki cantik iki wis adus. Wis poso pora saiki. Poso alhamdulillah insyaallah ya. Puasa. Puasa apa? Puasa Dalem. Nggih mengke ditatake mae. Kok isi kamu puasa apa? Puasa beduk, puasa ngasar, apa puasa dino? Puasa betul. Beduk. Oh, tadi jam 12 malam terus puasa lagi. Ki. Puasa apa? Gak puasa. Gak puasa. Kelas piro? Kelas 3 lagi mari. Sakit. Oh, sakit. Nggih, puasa apa ora? Gak. Ya kenapa tidak puasa? Tak kuat aku. Ora kuat. Kelas piro lah? Telu. Ya Allah, ponakanku kelas 1 ya poso cah. Kok TKB, Ding? Kamu yang kelas 3 nih? Sekelas. Sekelas iki. Lah kok awak cilik ya, Le? Gedean ya. Ani gendut tok, Mbak. Duh, tapi api segede, Bub. Kok iki kelas piro iki? Si kebesar. TK besar. Ora tau belum Wis sekolah, poso, Mbak. Bro. Gak poso nek poso awan kan. Nek poso beduk mokal malahan jam 2. Poso beduk mau jam loro. Iya.
dah kuwi. Kuwi ra mbedhok kae jenenge berarti. Iyalah wis jam 2 ki ya wis luwih kok mbedhok kok. Mangan neh jam 2. Masa jam 1 nek njaluk dhuwit. Enek, pokoknya sak kuate nek cek urung balik kan sekuate jam berapa aja makan nggak apa-apa nanti lanjut puasa lagi sak kuate belajar. Kok nek wis kuat sampai jam 6 sore poso dina. Ngono Vokal ben puasa jam 12 lah. Terus nangis gara-gara manuk apa iku ditotal pitik. Manuk wis cocok. Manuk empret. Ya Allah, ya wis guys. Wis guys, manuk empret. Emprete sapa? Empret. Nama neng kuwi lho. Neng sarang. Ya wis aku tak ngewangi iki guys. Ayo guys, wangi guys. Wis guys yo ngono guys yo nanti dilanjut di konten selanjutnya. Aku tak bantuin iki sik. Wes nanti kalian tonton keseruannya buka bersama di rumah Mae. Wes guys yo aku tak ewang-ewang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.